Yeah. Yeah, I'm a man. I'm a man. Jamu apa? Jamu apa ngantok pil tersin ketatokan abang tak beli kita. Iya, jamu apa? Jamu apa? Beli kita. Pil kita kayak duduk beli kita. Banyak kan pil kita. Pil kita, pil kita, pil kita. Tersin gua ngomong ini, kok beli tak duduk? Ayo, cuma ngerasa buat duduk ada yang gua ngalor nih. Boleh. Ayo, antar tetangga enggak boleh saling mendahului. Ojo sampai melewati garis kene. Sampai kowe ngelewati garis kene tekelku tak pel pitung dino pitung iki. Mati, ya ampun si anak mati, kuping kene kok kelar gatel ini dengar suara tetangga kok kaya kire semua lho ya. Ya itu ada bedes-bedes itu lho. Nanu papi, papi. Nanu karangnya di mana di rumah? Tadi udah tak PP lho. Wong sugih kok mepe karak. Pokoke wong sugih ngurusi karak lho. Ya enggak apa-apa to, tak doleng Taiwan nang karakku. Ayo, jeneng. Ayo, ayo. Mangkara. Yo. Ngene juga kene manuk karo suarane api. Suarane api iki. Ora tak papakne. Agak petang itu wajah yang paling HP-mu keren ning boyoke lak e. Rupane. Nyapa? Dengmu dhewe. Oh iya. Kok dadi kancane. Masa munjuk mendhuwur. Ayo. Celaya tak grayane kowe kok kene. Kuwi dhewe tak kroso. Bodho duwene. Ayo gak isi, ayo sayang. Sayang, nanti kalau pulang jangan lewat selatan ya. Lewat mana sih? Maaf, karena aku bingung untuk mengutarakan cintaku padamu. Bintang kau ya. Saya. Maksud apa ya? Mbak Lucy, kamu tahu nggak bedanya kamu sama lampu? Nggak tahu. Kalau lampu menerangi ruangan ini, tapi karena Mbak Lucy menerangi hatiku. Masuk dong, masuk.
Iya, iya, apa saya? Bisa beliin mobil aku dong, Mas. Iya, saya kan udah mokok-mokok. Nanti kamu tak bingung. Apa? Ada pilih ya? Tokermu pusing, Mas. Mano, mau berkermin tapi ngukur. Gila nih. Pak Eko nyuwun pripun? Kamu tahu enggak bedanya aku dan saya? Ora tahu, Mas. Tisu sing, Mas. Anu tisu-tisu basah ini tak lamani sik. Ndang krayu sik kosor sik, Mas. Di mana sih surung larut kok enggak bisa ya? Larut negatif. Surung rayu enggak bisa ternyata. Oh, itu kan bisu saya. Lah iya, sayang. Apa itu tidak bisu kalau, Mas? Sik laporno sik dong, tak tak. Tisu belikan mobil dong. Oke. Tisu piye datang? Ya wis resik neh, kok wis ora pedet neh. Kenceng ora? Mas, aku tumbah ning mobil kan Pajero lho, Mas. Pajero tajike larang. Mas, kowe ora kuat bayar tajike iso aku lho, Mas. Kowe tak tumpakno kendaraan sing wong begitu ngerti langsung ngetutke. Mosok aku gelem lho. Gelem. Tak tukono kuwi. Heeh. Apa? Pendoso to? Ya ilah ilah lho, ya. Aku arep golek sing kelaritan nek dhuwit akeh. Pokoke dhe pegatan. Iya, pegatan iki. Pegatan. Dek ketara. Ya, pegatan nyambune ngene iki yo. Ala pegatan iki ambune kok. Ambune eh. Lagi aku. Dewe-dewe barang wong. Tanggane yo. Ayo bareng sih. Apa iki? Pelan-pelan saja ya, Beb. Iya, ya, Cin. Pengingani Rama ya, Cin. Oke, Beb. Saya
aja nganti kalah karo pandamu. Iya, Mas, aja kalah karo janji siji ya, Mas. Iya, iya. Aku wedok ya, Mas. Iya, ya kowe wedok-wedok. Wedok tapi metu jalune. Ora usah aja ngono karo gurung cecek ya. Iya, Mas. Jenengan besok pengen duwe anak piro, Mas? Halo. Ah, metu lewe unta anak. Operasi cesar, ro. Iya, cesar ya. Iya, iya, cesar. Tuh, lahiran. Ben kan iki wis tau meteng USG. Wes. Wetune apa, Mas? Piye, piye? Ngritane. Jarene dokter anakku ndase wis nang isor. Lah, ya betul lho. Lho, tak delok ning jedhen tenan kok. Ndase wis nang isor. Ndasku dhewe. Lanang. Lah, ya anakku lanang. Iya, iya, iya. Lanang. Pembiyen kan ngalu, pembiyen kan metun tontonan lodruk, jajal suara wedok. Ya oleh wedok ya kene kudu dikempet. Oh iya iya iya. Sing kan mana iki ya? 14. Oh nek dikempet cilik ta? Cilik. Wong kuwi nek dikempet kok malah gedhi. Eh cuma nggon kuwi lah kempet paling maksudnya kentalku ini di bawah umur kentalku ini lagi drama yang merengkau-merengkau kayak orang lanang loh sumpah nenek tanggapan siapa? Ulune dikerok pedok kok ulune ya ya tarik napas, tahan di perut, ditahan di dada, masukkan di dalam perut, keluarkan lewat bokong. Dalam napasan terus, tarik napas, dikasihkan ditahan di dada, dimasukkan perut, dihembuskan lewat mata. Ayo. Kamar mandi ini di toket. Gua serasa kamar mandi. Kan katut. Bisa rumit. Anaknya mantan. Wadon dong, wadonan. Rasa dia kau, bosok. Maaf deh, wadonan. Benda di lampi negeri ya. Cengakin apa nih? Langganan simpang lima.